Majulah terus, tumpah darahku. Indonesia bangunlah badannya, bangunlah jiwanya. Gol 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 gol. Aksi kelok 9 dari Egy Messi kembali diperlihatkan dengan tatapannya mencoba menipu, melakukan tendangan plesing, jebret tanpa ampun. Wih, Pak Messi ya bet arep takon aku Pak Messi. Piye Pak tanggapan tentang Egy wong Indonesia iki? Sing main nang timnas iku lho, Pak sing melu Piala AFF iku kok malah slot Peter iki malah ngalahno kowe Pak Messi. Yo, tanggapanku yo biasa wae. Egy kuwi ancen tau wae ngelmu. Ngelmu kuwi wis tak weno kabeh nang iki. Entuk kutopo nang jero guwa, entuk kutirakat ngebleng telung dino telung bengi wis ora ana kanggone nang aku. Wis dijikuk Egy kabeh. Aku saiki sepi job, wis ora ana kontrakan, wis ora iso main aku saiki. Ya aku ya dodol bakso nang perapatan kono wis. Yo Egy kuwi kudune berterima kasih ambe aku. Salamno gawe Egy yo. Aku iki wis bingung iki luru duit wis angel pol saiki. Oke. Okay. Pak Messi, kento ta ge Pak Messi? Ayo, ngaku Pak Messi. Ayo. Heh. Kento ta ora? Kok pirang aku ge mang ayo. Metu apa sih ta ora Pak Messi? Ya metu sithik. Iya aku nek bengi iki gara-garane iki disambelno bojoku pedes sak pole. Takon wae ira mbok loro malah diwehi lombok 7. Yo bingung aku wis. Manganku saiki sego bisa sambel ngono iku. Nek ben aku mangane nang restoran-restoran. Anjen yo kampret Egy kuwi. Ngilmuku wis dijaluk Egy kabeh. Lah Pak Messi biyen iki merguru mbi sapa kok iso pinter ngono Pak Messi? Kok iso marahi Egy dengan sak paran-paran iki, Pak? Monggo jelasno Pak Messi. Yo, carane kuwi aku nek ben ki merguruku ora mbi siji guru. Yo mbrah guruku ngono lho. Aku nek ben yo merguru ambi Sunan Kalijogo, ambi Saridin, yo oke. Yo pokoke iki aku munggah medhun muria barang ben sikilku kuwi kuat ngono lho. Ya wis Pak Masih matur nuwun ya wis gelem tak wawancari iki aku njaluk nasihat sithik Pak Masih teko kowe ben mbok nasihati ben aku iso bal-balan. Yo carane ya ngene iku mau. Yo latihan sing tenanan. Sing apik, sing tekun. Ojo sak guru tok. Yo wis yo, aku kesel. Assalamualaikum.